Dah. Bensin tek wetengele nyurung jak aduh. Terus piye masuke? Wetengele. Nah iki enak semlondo iki. Ana wonge apa ora iki? Aman ya, aman. Nah iki ana gothek iki, mening iki. Wayahe. Oi, nyapo ning ngono. Ana mbahku asem perontok iki. Picak matamu, he? Asyuh. Tuwek bacot. Udah tak kocok matamu pentang kene dijejeli kene. Nih, tak jojoi telake nek mulang. Tuwek bacot. Jancuk ono sing ngebel. Halo, wis daftar aku passwordnya. Lah iya to ora enak. Selamat, kue untuk 2 juta tanpa pajak. Cok. Piye, Cuk? Bisa timung nyawa sing bisa bagaikan langit di sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar yang aku tunggu, peluk dan cium hangatnya untukku. Oh asmara yang terindah mewarnai bumi yang ku cinta, menjanjikan aku terbang ke atas. Entah apa yang merasukimu hingga kau tega mengkhianatiku, yaitu mencintaimu. Taulah apa dia. Saelek-elek sifatku, cek elek sifatmu. Kadean bales ra ono 10 detik, Rek. LDR. LDR opo? Utek wis mobile LDR. Cah.
Tanggap dewe, joget dewe. Entah apa yang merasukimu hingga kau tega mengkhianatiku, yaitu mencintaimu. Tahulah apa diriku padamu. Aku nang kene, kowe ning kono. Kowe karo ndekne. Aku karo sapa? Cik, aku juga lagi tadi. Neng aku antar ngerti kue tadi. Saya selingkuh, tak keprok langsung. Yen kebayang lakune tresnamu jarinya ning atiku, yen arep turu kebayang semu kegawa ning impiku, ati nyoba lali marang sliramu